rezekine. Oh Pak Lurah nggih, mangkat ditenggo Pak Lurah. Pak Lurah. Oh niki Mbak Sini. Oh Pak Lurah rumiyin. Monggo Pak Lurah. Mriku mawon mboten napa-napa mriku mawon. Monggo Pak RT mriki. Alah Pak Lurah nggih ngamyomi monggo matur suwun lajeng. Kalian Ibu monggo. Alah. Iya. Pak Lurah, monggo. Masukane wong Cirebon, reka murah, iwae pernalan rupa, sambel goreng sama Pak Kades, dendeng ati. Tinggal pilih sing ati-ati seneng ati. Biasa udah beli begadang. Tua anom lanang wadon ing mendadak. Sopir mobil, alah tukang beca. Minangkane sing dadi sasaran utama. Ayo Ibu Kades, senam sore nggih Pak Kades. Mugi-mugi tambah sehat, amin.
gamblang sampun rada-rada Lajen iki semangate piye mriki ya Kang Petruk.